Bojone, bojone lemu banget. Alhamdulillah, waya adem kenanggo kasuran. Kae. Bojone dilalak kering yan hikmahe ngirit bahan. Donge 4 meter, 2 meter wis cukup. Bojone kok dempis yan hikmahe insyaallah awet urip asale metune angin itir-itir. Bojone ku nasib saumpama dengklang nang pasar kepenak digolek tindak sing jumbul-jumbul. Nggih gede syukure. Wa wasainal insana bi walidayhi hamalat ummuhu wa aknan ana wa fisaluhu fi amaini aniskur li wa li walidayka ilayya al-masir. Wa Quran sing maca ya diganjar, sing ngrungokaken ya diganjaran. Amin Allahumma. Bacaan termulia nangaring alam dunia wacan Qur. Diwaca esuk ya lubes, diwaca wengi ya pantes, nang gone wong kepatenan diwaca na Quran ya lubes pantes, nang pengajian diwaca kena Quran di lagu ya kepenak dirungok nang gina bengi wong panjen suarane lubes. Ya nek ora di lagu ya ra lubes lah. Orang andel tak contoni. Wa wasainal insana bi walidayhi amalatu ummuhu wa annana la wa'nu wa fi taluhu bi amain. Ayo bocah katam. Ya di lagu wong lagu-lagu di lagu cara Quran be main, lagu-lagu di lagu cara Quran bagus. Contohnya kuntul dibalang nguk-nguk ditubruk meburung mengandung mabur Allah. Ya wis disyukuri bu, disyukuri maning Gusti Allah gawe saka jurawak niki nikmat. Gusti Allah gawe rambut dilalah ora padan niki ya nikmat. Rambut teh sirah dawa, rambut alit sendek, rambut awak sendek maning. Rika jangan nangana. Unyum bene tekan kene. So umpama rambut sing nang awak kok dawane karo nang sirah padha kaya lutung. Nggih maning Gusti Allah gawe kuping kakunjer piping keturunan miring orang ganjel. Orang nana wong sambat turu miring kupinge ganjel. Yakin yang mambungi turu miring kupinge ganjel. Ya ora nana kupinge bolong esi genang nggo ngrungokaken wacan Qur. Nggo ngrungokaken pengaj. Wingi tanggane nyong anu kurban tuku wedhus anu budhek tetekoni rega sepira Kang bandot. Rega sepira bandot. Maning Gusti Allah gawe mripat tanah tutupe jenen telapukan bisa kemedep niki yen nikmat. Apa rika wis tau ngitung sedina kemedep ping pira? Wong ora bisa kemedep yakin go jaganan go jaganan ngembong. Iya Allah rika cincin-cincin kang ngendi yo? Anu kang gone Pak Lurah, kepriye si ibune ora bisa kemedep? Alhamdulillah esi bisa kemedep mripate disyukuri nggo mirsani Al-Qur. Gusti Allah gawe ilat bisa ngerasakaken legi kecut manis. Saumpama ilat legi terus repot, tempe legi endog sega belem black. Wis lesane nggo dikir lesane iki maca so. Maning dilalah Gusti Allah gawe apa maning? Akeh langit apa nggih? Tangan bisa ngegem bisa megar niki jan nikmat. Syukure tangan nek kagem gegem duit gelem megar awean loman nyanyo bahasa Cina ne cangcung. Wong loman tangane meg nek wong bakhil tangane geg. Lah bayi mbiyen lagi cilik tangane gegem apa megar? Gegem dadi nek wis tuwa gegem bae berarti gawan.
Semoga-moga sing urunan Mukharoman, Rajaban dan Muludan sekabehane dadi bandha sing berkah. Allahumma. Alhamdulillah. Sholawat soho salam mugi tansah katur konjuk wonten ngarsa junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mawantu syafaat pitulunganipun mugi-mugi kita sedaya umat Kanjeng Nabi ingkang pikantuk syafaatipun. Amin. Allahumma. Tanda tengere umat Kanjeng Nabi demen karo Kanjeng Nabi ngakeh nama caso sallallahu ala Muhammad sallallahu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bisihhatil ajsadi wal arwah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wala haula wala quwwata illa billah. Amma ba'du, faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Faltandur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullah. Wa qala aidon yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Wa qala aidon kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Wa qala aidon man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Al hadis. Hadrotal kiram barong alim barong ulama alladzina hum barasatul anbiya linangkung wonten ngarsanipun al mukarramun para masayih para kiai ingkang boten kula sebat asma karimipun ingkang tansah kita sedaya cadhong donga saha barokah ngilmunipun. Pejabat pemerintah utaminipun kepala desa sak pengembating projo ingkang tansah minulya. Segenap panitia khaflah pengajian umum lan dalam rangka Muharraman ingkang tansah minulya ingkang kinurmatan. Pemuda-pemudi ansor fatayat nahdiyin nahdiyat kanca banser sedaya mawon rahimakumullah. Amin Bu. Yeah. Rahima moga-moga melasikum ing sira kabeh sapa Allahu Gusti. Moga-moga ulih kawelasaning Gusti. Dadi nek kana wong ngomong rahimakumullah jawabe baleni maning. Hadirin sedaya rahimakumullah. Ya memang wong kene kudu diomongi. Masa kudu wong Arab sih. Wong Jawa nek omong Arab orang ngerti, nek ora dituduhna ya ora. Wong kadang-kadang ya ana wong Jawa ngomong Arab salah orang ngerti ya maklum wong kudu wong Arab. Contohnya para alim, para ulama yang saya hormati. Sing bener udu alim ulama, sing bener alim ulama pakai ain. Nek alim lara ulama weteng, dadi sing dihormati wong lara. Wis pecirit wonge. Wis. Sesarengan monggo kita derekaken angalembono muji syukur wonten ngarsanipun Allah kanthi tahmid bareng alhamdulillahirabbil alamin. Uli muji syukur alhamdulillah wonten ngarsanipun Gusti. Gusti Allah ingkang maha murah ingkang paring taufik sarta hidayah.
sehingga kula panjenengan sami wis padha leng, iya wis padha medang mandan semri ngaji, moga-moga pikantuk ilmu sing manfaat, ngibadahe tambah istiqom, rezekine tambahkan mambrahmam, kenanggo tuku alas karosa, ditanduri kenanggo ngragadibo, mendadi bocah soleh lan soli, landadi bocah singgen, ora nakal ora tukang adoligab. Nanti karonyo anu gampang lah, ah tok bedadi. Sawise ngaji to maknina mangfaat barokah kangiring urip husnul amin allahumma disyukuri maning ya waras ya seh ya sehat ya ya kadang-kadang ana wong waras ora sehat, ana sing sehat ora. Nyong jenan kabeh esuk siki ya waras sehat, moga-moga waras sehat sing mangfaat amin, waras sehat sing barokah, barokah umure, barokah rezekine, barokah putra wayahe, ngaji tambah ngelmune, tambah bagus akhlake, mantep ngibadahe, kasembah dan dongane, selamat dunia akhirate, rampung koronane amin allahumma. Corona yang pada waktu itu menyebabkan konora, konora sekolah, konora ngaji, konora edek-edek, tapi nyatane jana sing meteng. sawise ngaji kaya kaya bareng nggo nguataken iman, disyukuri maning ngaji nggo nguataken iman, didukung karo anane oman, kuwi sing nang ngaring pacitan kuwi oman, ya iman ya oman, pengajian negarane aman, ana bantuan oman allahumma, seneng ane ora oman reang. Nggih kadang-kadang kan aneh karena bantuan Roman RTB di labreg pernah ngujuk kabeh nu kerasa wonge ya lalu rai jadi sasaran omongane wong wadon iya nu pancen dulure durai ya uman nyangan nu dulure nyera uman ajak kaya kue rezeki wis diatur sing gede syukure ya alhamdulillah yo jaren nyawang ora duwe wis ra uman ya Allah tapi ya esi syukur daripada tanggaku wis ra uman malah mriyang sing mriyang ya esi syukur ya Allah aku ora kepenak karena bantuan malah ora uman tapi ya si syukur daripada tanggaku malah mati gede syukure wa illa ta'ana rabbukum la'in syakartum la'azidannakum wa la'in kafartum inna azabi lasyadid. Sapa wonge syukur ditambah gede nikmate amin allahumma, sing gede syukure ibu-ibu men lagi prawan mikir kaya iki ya Allah ngasuk bojoku kaya apa ya mikir bojone kaya apa lah siki bojone dhuwur alhamdulillah bojone dhuwur akeh hikmahe akeh berkat ora kepangan meme tekan payon bojone deh bojone lemu banget alhamdulillah waya adem kenang go kasuran kae bojone dilalak kegering yang akik mae ngirit bahan donge patang meter rong meter wis cukup bojone kok dempis yang akik mae insyaallah awet urip asale metune angin itir-itir
bojone ku nasib saumpama dengklang ku nang pasar kepenak digoleti lah kan sing jumbul-jumbul. Nggih gede syukure. Wa wasainal insana bi walidayhi hamalat ummuhu wa kana wa fisaluhu fi amaini aniskur li wa li walidayka ilayyal masir. Wa Quran sing maca ya diganjar, sing rengokakan ya diganjaran, amin Allahumma. Bacaan termulia nangaring alam dunia wacaan kur diwaca esoknya lubes, diwaca wengi ya pantes, nang gone wong kepatenan diwaca na Quran ya luwes pantes, nang pengajian diwaca kena Quran di lagu ya kepenak dirungok nang gina bengi wong panjen suarane lubes. Ya nek ora di lagu ya ra lubes lah. Orang andel tak contoni. Wa wasainal insana bi walidayhi amalatu ummuhu wa annana la wa nu wa fi zalahu bi amain. Ayo bocah kataman. Ya di lagu wong lagu-lagu di lagu cara Quran be main, lagu-lagu di lagu cara Quran bagus. Contohnya kuntul tibalang nguk nguk titubruk meburung mengenung mabur Allah. Ya wis disyukuri bu, disyukuri maning Gusti Allah gawe saka jurawak niki nikmat. Gusti Allah gawe rambut dilalah ora padan niki ya nikmat. Rambut teh sirah dawa, rambut alit cendek, rambut awak cendek maning. Rika jangan ngana-ngana. Unyum bene tekan kene. Sa umpama rambut sing nang awak kok dawane karo nang sirah padha kaya nutung. Nggih maning Gusti Allah gawe kuping kakunjer piping keturunan miring orang ganjel. Orang nana wong sambat turu miring kupinge ganjel. Yakin yang mambungi turu miring kupinge ganjel. Ya ora nana kupinge bolong si genang nggo ngrungokaken wacan kur, nggo ngrungokaken pengaj. Wingi tanggane nyong anu kurban tuku wedhus anu budhek tetekoni rega sepira Kang bandot. Rega sepira bandot. Maning Gusti Allah gawe mripat tanah tutupe jenen telapokan bisa kemedep niki yen nikmat. Apa rika wis tau ngitung sedina kemedep ping pira? Wong ora bisa kemedep yakin ngojaganan ngembong. Iya Allah rika cincin-cincin kang ngendi yo? Anu kang nggone Pak Lurah, kepriye si ibune ora bisa kemedep? Alhamdulillah esi bisa kemedep, mripate disyukuri nggo mirsani Al-Qur. Gusti Allah gawe ilat bisa ngerasakan legi kecut manis. Saumpama ilat legi terus repot, tempe legi endog sega belem belek. Wis lesane nggo dikir lesane iki maca so maning dilalah Gusti Allah gawe apa maning akeh langit apa nggih. Tangan bisa ngegem bisa megar niki jan nikmat. Syukure tangan nek kagem gegem duit gelem megar awean loman nyanyo bahasa Cina ne cangcung. Wong loman tangane meg nek wong bakhil tangane ngeg. Lah bayi mbiyen lagi cilik tangane gegem apa megar? Gegem dadi nek wis tuwa gegem bae berarti gawan. Semoga moga sing gaurunan mukharoman rajaban dan mulutan sekabiane dadi bandha sing berkah Allahumma alhamdulillah. Sholawat soho salam mugi tansah katur konjuk wonten ngarsa junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mawanto syafaat pitulunganipun, mugi-mugi kita sedaya umat Kanjeng Nabi ingkang pikantuk syafaatipun, amin Allahumma. Tanda tengere umat Kanjeng Nabi demen karo Kanjeng Nabi ngakeh nama caso sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam bareng sallallahu sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam asyraqal badru wa intafat min al misla khusni kemaro ayinang kontu ya wajah sururi sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu sallallahu alaihi wasallam engkau ditabuh maning ya engkau ditabuh maning ya ngomong bocah eh ayo pada ngaji ya jung ngen kula nek nyebut biyung anu luwes biyung ge wong wadon nang kene apa biyung apa mbok apa ibu apa mamak ya ya nasi biyung, ya nasi mamak, ya nasi mbok, ya nasi ibu, ya nasi dah, bu ngaji ya ngaji ketembungan wong Jawa, ngaji sanga karosi jumlahnya sedo bilangan gen jadi ini karena wong Islam kok ora gelem ngaji, berarti wong Islam ora orang genep ya wong Islam sing orang ngaji pada karo wong gemblung ya waduh jadi karena pakan wong genep ya selamat dunia selamat bejan dunia bejan umai kinclong lantainya melong bojone moblong ya ngaji ngibadai orang tahu bol ya ngaji ngatur jiwa ngaji pada baik ngatur jiwa jiwanya diatur lewat pengajian perkumpulan iki moga perkumpulan sing barokah Allahumma dalam rangka memperingati tahun baru hijrah hijrah sing wingi kurang bagus jadi lebih bagus Allahumma sing wingi urung gelem jamaah siki dadi gelem ber sing wingi ibune wangi karo bapake siki dadi bekti Allahumma sing wingi bapake rapate eman dadi eman karo wong wadon Allahumma sing wingi sing si bakil dadi loman Allahumma ya moga-moga barokah kabeh Allahumma ya pokoknya lah arika apa ngerti artinya barokah amin barokah amin barokah amin arika arti ngerti artinya barokah apa orang urung ngerti barokah niku berbabaran rongke bengkah barokah niku emut-emut tambah dina umure sansaya tambah bagus ngamale dina kiye ngamale lebih bagus dibanding dina wingi tahun iki ngamale lebih bagus dibanding tahun kue jenane barokah wong ngurip arep barokah resepe ana papat Bismillahirrahmanirrahim. Wajalani mubarakan
aynama kuntu wa awsani bisolati wa zakati ma dumtu ayyak wa baram biwalidati wa lam yajalni jabbaran sakiyak. Wong urip arep barokah siji nang dipapan aja ngantek ninggal salat. Aja ngantek ninggal salat. Salat kuwi cagake agama. Wong ngedegaken salat ngedegaken agama. Wong ninggal salat ngrubuhaken agama. Wong jenenge wong salat kudu netepi maring syarat rukune salat. Syarat rukune salat kudu suci. Kudu suci. Iya. Nek ora suci, salate ora rasah. Kaitane karo sesuci, Kanjeng Nabi ngendika, akeh-akeh menungsa disiksa nang ngaring alam kubur sebab cipretane nguyuh, sebab linguyuh karo ngadeg. Linguyuh karo ngadeg. Nyong tau ngaji jam 12 wengi menangi bali pengajian menangi bocah gawe gambar unda. Arep laren diunder-underaken jare gawe ndasek. Yen jeneng wong uyu karo ngadeg nyireti siki langgar siki lek engko uli wudu ora kepasu ngawa sing ngawa cipretene najis salate ora sah. Gara-gara nguyu karo ngad. Dadi ora lanang ora wadon sing bener pipis karo dodok. Ana sing ngomong wong wadon, apa ana wong wadon ngunjung ngadeg. Ya ana anu ora kena ditahan karo mlaku. Ih. Mili mengendi wong gantelane beranana. Dadi ora sing ora lanang ora wadon pipise karo dodok. Nek wis karo dodok mawik cewoke juga karo dodok. Nek wong lanang banyu setimbuk aja dikobok, setimbuk dikobok celup. Celup-celup. Ya setimbuk najis kab. Celubaken maning. Tekan gulu banyak teles kabeh. Lebokaken kathok klapet. Kathoke medonad. Gara-gara uli cebok dikob. Aja dikobok nek kan ukur banyu setimba aja dikobok digrujuk esi karo ndodok kes ndhuwur digrujuk ora rapi leg. Lah wong ngisor iki wong lanang ngisor anak otot gede sing uyuhe rung metu kabeh dipliri didehemaken. Ya uyuh sing nang gulu banyak metu kabeh. Ya nek sing uyuh sing 16 sing tua bola-bali anyang-anyangen. Oh jargo nyong mikir wis tutuk tegak baru kok malah mencurut. Dadi ora lanang ora wadon pipise karo dodok. Mamik cewoke juga karo dodok. Kowe wong lanang terangaken. Lah kowe wong wadon diterangaken apa ora kiye? Diterangna? Ya. Ngaji apa yuk cewok? Masalah engger sesuci ne ora bener, salat ora bener, salat ora sah. Iya ora? Ki awal wong arep ngibadah kang ngaring sesuci disit. Ya. Terus. Rika jendeleng kowe. Ki ndeleng wong ganteng ki. Ganteng ki gane pating petentreng. Ya kari mikir cewoknya wong lanang ya kari wong padon diterangna borak ya diterangna Rika ngantek bojoan selawe tahun apa Rika wis tau mulang cewok burung ya ya ngene ndeleng ngene tapi nyong rende barangnya kan. Apa rupane barangnya wong padon nek ndodok keton dihukumi barang jaba artinya jaba wajib diwasuh mening-mening. Apa rupane barange wong wadon nek ndodok keton dihukumi barang jaba artine jaba wajib diwasuh. Paham ora? Paham ora ngerti? Ye men genah tak contohna kiye. Kene ora ndodok. Lah nek ndodok kaya kiye?
kie sing keton kie. Mboten saru mboten. Wong ge sing ngatur kitab kuwi kitab jenenge Bidayatul Bidayah. Sing keton mikir gendodok, kuwi dihukumi barang jaba wajib diwasuh. Cewek kok ngaduk ya mingkem. Langka-langka kiai nerangna cewek langka. Padahal ki penting. Nggih napa nggih? Nggih. Wis. Dasare innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Quran. Sampai saya wis ngerti tata carane wong ibadah sesuci salat. Salat ngamal nyong jenengan kabeh sing pertama kali diitung karo Gusti Allah. Salate bagus ngamale bagus, salate elek ngamaliane elek. Mak. Mak. Zaman rika ngarah ibune jenengan bisane demen beruhapane. Wajahnya cantik bocah ditakoni, "Dek, Dek." "Apa, Mas?" "Dek." "Apa, Lang?" "I love you." "Nyang demen yakin?" "Ijabakan saya terima nikahnya halal terus turu bareng." Rika wong lanang arah sing wadon krono wajahe cantik bareng dadi bojone turu bareng sing payung nang Rika parine tok. Ngisore ya. Payokab. Payokab. Salat kaya kowe dadi wajahe ngamal. Cara salat kowe mau bagus, ngamaliane salat katut melu payokab. Bisane payu nene tertinggi salate berjamaah. Wong berjamaah ngasih ora kenal dadi kenal, sing kesepadu dadi rukun. Ibune tau padu karo bapake. Oh sering. Wong wadone kemadoni wong lanang biasane kurang du. Ah kompak jawab e. Wong wadon orang kana orang kene kuwi meh padha pangerane duit nabine jarit. Duwite akeh sandangane main dibonceng jadi bes. Manak pisan dimprakena ra di toko kenapa apa duit tar dicekli di bonceng ya kaya pusri. Dipati selembreh anak e rebes kotang esengkleh. Domong kaya kowe ben asi ngomong. Lah wong kotang sengkleh ben medhek bae. Bu. Angger kes ora pati akur karo sing lanang dicek salat berjamaah manut ada di rukun. Ayo jamaah mbok kae luhuran. Atung iki kon jamaah. Rung jamaah luhur siki. Rung. Rung siki. Rung ngomong baik. Nyerung siki yang kok ngasar. Nyembuk. Ayo ngasar jamaah mbok kae mau luhur ora. Masih mededeg. Kepriye? Masih mededeg. Urung siki. Urung. Urung siki. Arang. Nyerung siki yang kau maghrib. Nyembuh. Ngaruna maghrib takoni lembok wingis pengajian. Yang ngaji. Kenapa ora? Mandan. Si ngaji wong endi? Men. Wong endi? Abu men. Nerang napa? Jamang. Yo yo. Iyalah. Wis gelem jamang asing mantan nesu tapi ya ora ana wong salat nesu imame kan maghrib moni. Suratul ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Ora ana wong salat nesu ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Ternyata sholat kita jadi rukun. Assalamualaikum, assalamualaikum. Nyong jenuk ngaburan, nyong sing salah. Pada-pada. Salaman. Ya. Diambung. Mama butut. Yang ngaji bareng aja ki hasil berjamaah jadi rukun. Gini apa ki? Rukun karo bojo. Rukun karo mer. Rukun karo tang. Rukun karo bojo. Siji tambah siji jadi. Metu anak telu. Ya nek ra sundulen. Terus rukun karo mertua, nyong ngomong kaya ki ora siji loro telu ana mantu ra pati akur karo mertua kene ana apa ora? Oh akeh. Berarti nggon aku ketularan kang kene ya. Moga mengko ka sampe sing ngaji dadi pada rukun karo mertua. Amin Allahumma. Sing dadi mantu ya sing rukun karo mertua, sing dadi mertua ya sing rukun karo man.
sing dadi mertua mbok nyanding mantu urung bener aja diomongna tangga. Ya Allah yo nyanding mantu sing siki mededeg. Mantuku muni terus, enak muni ora enak muni apa gemen mbok nyidam perenjak apa ya. Ya, apa sing muni? Aja ditabuhi. Ya, Bu. Rukun karo tang. Oleh rukun karo tangga sing main kaya tawon. Kaya tawon sewada gede cilik tua enam urung tumunan tawon entup-entupan. Ya ora. Tawon bisane rukun ada disogrok ngan. Wong urip kanggo jaga kerukunan sekira awake diciwit lara ya aja nyiwit karo wong liya. Dari kane kondangan dimaca kabeh ke sengarep. Yakin masalah iwake cilik banget. Pacitane lanting-lanting seriping tai kucing. Masa Allah yakin iwake cilik pacitane uli ngirisi jeneng be tipis banget yakin nyung limangan telu tak rangkep ora mangap aja cok ngoreksi wong koreksi awake won jaga keruk tawon sing metu sekang petenge tawon ke madu madu ke dadi tambah wong urip nang ngaring alam dunya urip nang dipapan won jaga kerukunan sing metu sekang lesane sing ana gunane lan sing ana man. Contohnya tanggane mriyang jenengan tilik karo omong yang apik ya sume ya nyangking yang gawa yang donga iya alam rika mriyang yang bene kerung masa moga-moga cepet mari yun kan nyong gawa gedang dipangan ya tilik ya sume ya nyangking yang gawa yang donga tilik wong mriyang uli ngomong ragu iya Allah dan ngerika kering temen kari bonyong kari kulit mingi tangga ku kenyarga malah mati. Jadi omong sa omong gon jaga kerukunan sing ana gunane lan sing ana man. Tawone bubar ninggal bekas umah. Umahe tawon ke jenenge kangsi utawa malam kena nggo batik. Artine wong urip nang ngaring alam dunya mesti mati. Bisa nek wis mati ninggal kebagusan sing kebagusane dikenang karo wong sing esi. Wong e apik karo tangga apikan, sugih loman, ahli ibadah, yakin matine akeh sing nangisi. Ya Allah. Barang Bang Ahmad mati nyong kelangan banget. Wong api kan sugi loman aku utang bedhe wae malah mati ya. Dong aja mati dicit yang golet gantine burung nemu. Kene wong akhlake bagus matine yakin akeh sing kelangan, tapi nek lakone elek mati akeh sing seneng. Alhamdulillah barang kae mati pitiku aman. Wis to. Urip pisan. Ping pira diurip nang dunya tan laming ora suwe lamun sira tinimbalan sowan ngarsaning pangerane dung malah bocah ngedolanan HP dung kang dung kayak orang ngrungokna. Urip pisan nang dunya tan laming lamun sira tinimbalan sowan ngarsaning pangerane urip pisan kabeh ora sapa bayar bali sowan karo Gusti mbesung siro gedubung sebab anak lan bondo niro tan iso den gawa mati ngamung amaliro sajogo urip pisan besok mati diitung ngamale barang diitung menungsaniku sing akeh getun wong kene ngerti getun pora menyesal uli getun ngamale soleh ora akeh kaken dosa kaken luput kaken maksiat iki pada ngaji moga-moga dadi ilmu sing manfaat semangat beramal soleh men ora getun amin Allahumma wong jenenge wong getun ya ketemu mburi tapi nyong tau menangi wong getun ketemu ngarep wong meteng urung siap meteng meteng maning sing lanang domai baik iki dadi maning kepriye dadi maning dadi maning wong wis dadi ngomong lha kon ngapa kena nyedi terus kena sing mari kena ra getun ke telu sedekah jar
ngilmu sing man dongane anak sing sol nyong jenan kabeh lipadan di anak moga-moga sing soleh-soleha amin Allahumma kepen anaknya soleh dicontoni kaya pitik wadon kas dikawini kaya setengah bulan gue liat papan jeruk empuk petarangan dekem metune nopo dideleng ora pada deneng bunder babone tulung ora cocok ya ora cocok wong metune bunder blondo terus dipuasani diangremi ora mangan ora ngombe ora turu ngantek selikur dina netes lihat tetesane pada babone deleng anake pada langsung syukuran gunjung-gunjung cecek netes maning guyu maning cecek angger anak kepengin soleke dipuasani nggih napa nggih iya diriadoi didongani anak soleh besok kang besok ame tolongi mono kake opat dinen kang satungung rino lan bengi ojo leno jam siji bengi jagone wis keluruk guga-guga kontang hajut angkurulu endingo karo Gusti tangi porong dereng tengah telu digugah maning angkurulu pitikate ya keluruk angkurulu ana sing tau hajut malah ana sing mukur metung nguyui gedebog saya pokok orang mlebu ngomah nguyui mbokek tahajud kan lamaran widadari semakin akeh tahajud kan akeh widadari ne Allahumma ya wong lanang sing dhewe widadari rika wong wadon ora dhewe widadari duane widodoro syarat sing lanang ahli ibadah munggah surga wajahe ganteng bagus rika wong wadon pada kepen ketemu karo sing lanang nang surga ora manut karo wong aja pada sembrana karo wong sing pada bekti karo wong manut ini sing perintah kiai ya mangkluk ini sing perintah sing lanang jadi santelap perintah-perintah kaya kiai wong lanang gede dhuwur kumise selengan di santelap sing wadon kumise adum madang ngono ora madang yang ngono kakara jangan kangkung bane be ngeplok digetak maning eling bocah rungengan wong wadon karo galak biasane sing lanang gering ya Allah nyong orang ngarani bojone Rika kayak gering Rika galak untuk kayak lahiran ketiga bu pada manut karo wong sing pada bekti karo wong sing dadi wong lanang ya sing eman karo wong wadon gaweane akeh ora keton ya ora tangi disi biasane wong masak ya wong mesusi beras ya wong nyewoki anak ya wong ngombei klambi ya wong nyopo jogat ya wong nurukna anak ya wong nurukna bapak ya wong tengah papa jagone keluruk maning kurulu lesing tangi kaki-kaki sarunging linting pesing adan halo akbar halo akbar jamang ngomong rola silang 10 moga-moga sawi saya ngaji dan dia kesing berjamang amin Allahumma ya bis wa ausani bi sholati wa zakati ma dumtu hayya sing nomor loro wong urip arep barokah siji salate ping pindho zakat termasuk miki santunan anak yatim moga-moga dadi sedekah jariah sing manfaat Allahumma bu wong sedekah edek karo Gusti edek karo suwar edek karo menung nggih kepripun nonton apa
Ya. Ngapunten panitia badhe nyuwun amalan. Ya, rika paham ya? Ya. Disit. Ya. Niki wong sodang kok edek karo Gusti. Edek karo suwar, edek karo menung atau karo nerang. Nek wong bakhil adoh karo Gusti. Adoh karo suwar, adoh karo menung, cedek karo nerang. Ya. Wong loman tangane meg. Nek wong bakhil tangane geg. Gegem. Al-yadul aulia khairum min yadi sufla. Tangan sing nang dhuwur lebih bagus daripada tangan sing nang isor sing nampani. Bu. Maning tangan sing nang dhuwur sing aweh lebih apik daripada tangan sing nang isor sing nampani. Bu. Milih nang dhuwur apa milih nang isor? Kiyana wong sol sepatu tukang sol kepengin mangkat kaji ibune. Anu kepriye, Pak? Yang kau pengen mangkat kaji? Ya mau mangkat kaji siapa-siapa ya kepengin. Tapi yang dalam usaha nih, bang jenengan tukang sol sepatu kepengen mangkat kaji. Orang cocok apa? Ya cocok sebaik. Yang nyamain dong nggak kena nih karena kasih nih ya alhamdulillah nih karena nih ya kurus sol-solan. Ibu cuma harus mangkat. Hati-hati. Iya. Bismillah. Iya. Akhirnya mangkat dadi tukang sol, berpuluh-puluh tahun dadi tukang sol sepatu kepengin mangkat, duitnya ditabung barang dibuka ulih selawe juta karindaf ibu nek anu kepriye Pak nyong ngetone daftar kaji kelap sida apa wis ulih duit ya wis mira Pak ya selawe juta. Apa sih den daftar lah? Kepriye? Apa sih den daftar? Ya sih den lah nang apa sih ketone ra seneng nang apa? Nyong meteng. Kepriye? Nyong meteng. Dadi. Iya. Lah apa sih kaitane daftar karo meteng sih kepriye? Maksudnya kenyekiye, Pak. Bre. Anggren jenengan nang mekan nyong nyidam si kepriye. Lah bakoe semule nyidam. Oh wis. Lah ke jam 10 wengi njaluk apa? Njaluk bakso. Apa? Bakso. Apa pentole bae? Emmo wong kowe bawis marem ngkon. Is akhirnya bengi-bengi terus ngoleti wong dodol. Ge mau jalan jaluk bakso. Mau jaluk tapi siki wis ora kepengin. Wis ora kepengin. Ora. Jaluk apa maning? Iwak. Iwak sing kepriye? Sing nganti digoreng. Long jam 11 wengi apa ana wong goreng iwak? Ya ana wong irungku ben ngerti. Akhirnya jam 11 wengi ngoreti wong goreng. Dilalah Hana Randa anaknya telu seminggu rung madang umai pring pada bolong diinggeng ke senjaba kena aging goreng barang iwaknya dintas salam assalamualaikum waalaikumsalam mangga mangga melebat mangga nggih sepindah silaturahim nggih kaping kali badhe matur wonten apa bojone kula niki nyidam jeluk iwak sing panjenengan goreng. Oh nek iwak niki teng jenengan haram teng kula halal. Lha deneng kula kan randha. Anake telu seminggu rung madang. Enjang wau kula mlaku-mlaku nang pereng kali nemu bathang pitik. Berarti sing digoreng bathang. Nggih wong daripada anake kula telu mati. Akhirnya sing nyidam ngomong Pak Bre. Bapak kajen daftar kaji kepriye kajen daftar kaji duwite sedekah kok kena baik mengsapa meng nini randha
Lho dewek sih, dewek esiana sing dipangan, esiana sing go mangan. Lho kae nini randha ana sing go mangan sing dipangan oranan. Dika paham ya? Nini randha ana sing go mangan tapi sing dipangan wis oranana langka. Lah kiye sing arep mangkat kaji esiana sing go. Terus esiana sing di duit selawe juta ora sida nggo daftar ngosot. Heeh. Dongane akeh banget. Matur nuwun dika moga-moga awet urip. Matur nuwun dika berkah yo. Matur nuwun dika moga-moga panjang umur. Matur nuwun. Duit selawe juta diwekenang ngosot dakoh. Akhire orasi dan daftar haji wong wis nggo. Tahun itu terjadi musim haji. Ora mawi nunggu. Sing haji waktu itu 600.000 wong. Pira? 600.000 wong. Ana sijine kiai sing makrifat was kita nang bukufan ngerofak niku malaikat akeh banget. Kiai niku pirsa malaikat loro agir rembugan. Malaikat loro rembugane kene iki sing haji pira 600.000. Ana sing mabrur apa ora hajine? Hajine ana sing mabrur apa ora? Ora. Wong 600.000 hajine ora ana sing mabrur. Tapi ana dongane wong siji sing arep niat mangkat haji ke urung sidak lakon tapi ahli sedekah ke wong siji dongane mustajab 600.000 wong mabrur kabeh. Ket ning wong ahli sedekah dongane mustajab. Amin Allahumma. Ya, urip arep barokah, emut-emut siji nglakoni sol ping pindo infak zakat sod. Ya, moga-moga berkah kabeh. Dongane mustajab. Allahumma. Turunane soleh. Solehah. Amin Allahumma. Nomor telu wa barram bi walidati wa la yaj'alni jabbaran sakia. Nomor telu wong arep arep berkah padha bakti karo wong tua aja pada sembrana karo wong nek kasih urip dikirim kulhu sekul karo tahu de duit dikirim kulhu sekul tahu karo hewan nek wis mati dikirim kulhu Allahu arep balas jasane wong tua ora bisa orang ngandel tek tuduhna biyen anake pitu ana sing sanga digedhekna dadi wong kabeh tapi urung tentu anak sanga bisa ngrumat beyung siji iya apa ora mula aja pada sembrana karo wong terutama karo ib mulai hamil ke ceritane ya Allah pak pak iya yeah. munyel iya dadi ketone dadi yakin rasane manten jelek miring patang bulu dina banyu kinang peteng patang bulu dina maning dadi getih patang bulu dina maning dadi daging blondo mat ping telu satu serong puluh dina pada karo patang bulan roh suci dilebokaken lewat malaikat obah ngene pak ngene lang ngene mengendi ngene cekeli ngendi sing nyengkeli ngering tengen kepriye peduten anak nyawane obah ya ora bekat beris kiki ditulis rezekine aja liki patine ngamal liki penggaweane sakiun sang idun bejat silakane umur patang bulan ditulis patang perkara terus gawe selemetan mapati esiana porang kene mapati ngupati esiana ya asline ditulis patang perkara miki patang 5 bulan 6 bulan bisa dibocah bisa sempurna tapi si lemes 7 bulan wis akasire nang dhuwur bokonge nang isor saking akase banyu 7 bulan jungkir jungkir bahasa Arab kabun wong Jawa ngomong kabun ora luwes kebah luwes e wong ngomong tingkeban dadi selamatan 7 bulan jenenge selamatan jungkiran men jungkire banyu selamat danak akan selamatan tolak bilai selamatan mitoni esim laku ora ya bis jungkire rong bulan jungkire rong bulan bisa ngang bulan punjul ya Allah dangkol banget dangkol iya ngendi ngingsor
Buri kemranyas wetenge muntir-muntir. Pon ngapa? Marani badukun. Badukun bayi teka. Bapak keciti mengburi bojone arep babaran, layak keke baskom di lumana kabeh. Biyen kaya kuwi ya. Besok lu mana mbak lahir borong? Urung lahir, lawang selegreng dilengani men lunyu. Lawang dilengani lunyu banget, bis lahir borong mbak. Bisan maning bokono katrokan diuderi. Jabang bayi lahir nyawa taruhane linget denak nanak nyawa taruhane iya pora. Neng kora kebener ya saya daya pora. Mula wong ngetokaken anak ya rekasa menurut mangsa pada dadi anak yang sing pada bekti karo wong. Iya wong ngetokaken ben nyawa taruhane ya ora ngarep banget riye ngarep banget yakin lara iya ndak terus wis lama nak pisan bang. Lenek manak pisan sih terus kepriye? Nih bapak ketok baik. Kepriye? Dipotong baik nih bapak lang. Diketok? Iya. Lenek korek diketok? Nih dadi maning. Saking pintere wong lanang ngomong bojo wadon bapaknya bengi-bengin demek kampret. Kampret ireng kae sing nang dhuwur. Kampret kalong. Dibuntel mori potik, nah cucu karo dibuntel tongol-tongol. Sing wadon digugah genoku seketok. Apa temenan pak? Ya temenan. Enti jal. Ge orang ngerti ya kampret. Lo anaknya terus gede, gede-gede anaknya ngomong. Bu, deneng nyora de adi. Bu, deneng nyora de adi. Ibu neng jawab nang ati. Aduh nih bapaknya bisa ketok. Nah ibune terus mapan turu karo bapake bengi-bengi. Pak. Dek. Pak. Dek. Siti njaluk adik. Lah si kepriye? Nembung ne bapak wis dikethok. Hi, wis lawas kan wis tukul. Wis pintere wong lanang momong bojo wadon. Wis lahir si sempur lahir sempurna urung de bocah wah lahir sempurna wis dadi bocah urung de dosa mulane nek wong ora de dosa nyenengi diemban nguyuk di alam alhamdulillah ngirim tegean bayi suci urung de dosa urung ana untune guyu luwes beda kaki-kaki dosane akeh untune ompong guyu pitik yelunge. Bayi suci kowe baru beli surung sang ngomong nangis sing paham ibune pak jenengan metu bayi nangis terus nang jabana setan iki kan metu wuda diubengi omahe sing lanang metu wuda mondel-mondel ngubengi omah pitik pada terek kabeh ibune keliwat li ngomong kon metu wudu malah wuda. Estah urip arep barokah aja pada sembrana karo wong sing pada bekti karo wong. Iya, urip men baro. Sing nomor 4, urip arep barokah sing nomor 4 aja som. Aja som. Aja sombong nyawasi lian banda titipan. Jenengan pirsani wayang. Nyong jenengan kabeh ora beda wayang dilakokaken karo dalang dan kemen paham lampu minongko kang dadi serengengene enang bayang lampu minongko kang dadi serengengene kelir minongko kang dadi langite lampu minongko kang dadi serengengene kelir kang dadi kelir kang dadi langite gedebok kang dadi bumine wayang kang dadi menungsane dalang kang dadi Gusti Allah kodak minongko kang dadi kuburane dikabar nana wayang dilakokaken karo kaki dalang enteng lakone mlebu mang jero kotak dikabar nana menungso dilakokaken karo Gusti Allah enteng kontrake mlebu mang
kuburan apa maning sing tua-tua mripate celong kupinge budong untune ompong wetenge nglengkong sikile pengkrong dalam maning kari mlebung monggo-monggo sing tua disit wong nyong sinom tapi dalang seluk menung sampeyan ora ana yen saiki dadi ana besuk maning bakal ora ana padha bali maring rahmat enteng kontrake wayang mlebu meng enteng kontrake menungso mlebu meng kuburan menungsa karo wayange si main wayang-wayang lanang wadon lebokaken kotak kurung tumun ana wayang meteng. Semoga-moga kita sedaya dadi wong urip-urip sisan sing manfaat sing barokah. Allahumma Allahumma kita sedaya tidak lepas dari dosa mulun di kapan menungsa ngelakoni dosa nang malaikat atine titik-titik ireng siji angger sedina uli gawe maksiat ping 10 titike ireng nang ati 10 nek uli gawe maksiat ora kena diatung titike ireng nang ati ora kena diatung nek wong wis kaken dosa atine ireng kabeh nek wong wis atine ireng kabeh atine atos nek wong sing atine atos adoh sekang hidayah ya Gusti kok menungsa gelem mertobat titik ireng dihapus bersih ayo istighfar mertobat ngapus titik dosa ayo bareng hamdalah ditutup alhamdulillahi rabbil alamin lepatipun mangapunten assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.